Nginjang Pak RT, kula nyuwun pangapunten. Kula badhe matur menapa sedaya warga sampun diparingi kabar bab kerja bakti minggu punika, Pak. Oh, sugeng nginjang Pak Budi. Nggih, kabar punika pun kula aturaken lumantar grup WA warga lan ugi lewat surat edaran, Pak. Nggih, matur nuwun Pak RT. Menawi kersa kerja bakti punika dipun wiwiti jam pinten nggih? Dipun wiwiti jam 1:30 enjing, Pak. Mangke niku muga-muga para warga saged dateng tepat waktu nggih. Nggih, leres Pak RT. Kula sakeluarga badhe rawuh menawi dipun paringi tugas menapa ingkang saged kula lampahi. Kula nyuwun tulung, Pak, menawi kersa niku saged bantu ngresiki taman RT saha nyapu dalan saking pos ronda nggih. Nggih, Pak, kula badhe nyawisaken piranti resik saking griya nggih. Matur nuwun Pak Budi. Semangat panjenengan dados tuladha ingkang sae warga sanesipun. Mboten napa-napa Pak RT, kula mung nyubi nderek ndandani kebersihan lingkungan niki. Manten punika nglambangaken rasa unggah-ungguh lan rasa tanggung jawab para warga dumateng kampung. Nggih, mugi kerja bakti punika lumampah lancar lan para warga tansah guyub lan rukun. Amin Pak Budi, mugi Gusti maringi berkah dumateng sedaya warga.